elak bocah iki. Nyambut kene srekep ora survei kemarin membuktikan apa? Piye? Penghasilan 1 bulan 350 juta. Nyanyi tok masuk. Rekening ning BRI 150 juta. Ya Allah. Kendaraane Vega R tanpa layang. Piye kok ora jumbuh karo tabungane kok mau lho. Nah iki Heni duwe mobil ditulisi apa? Heni Mahendra. Mobilku tak tulisi mburi apa? Den BI. Ben aku tak tulisi. Gone garing tulisane. Gone garing piye? Sedot WC. Saiki ganti yo mobil garing ditulisi. Apa? Dijual. Nek pun payu, Mbak. Ampun ta. Ngutang anak. Ngutang anak siapa? Wedok-wedok dhewe. Iya, kanca-kanca kendangane tayupan monggo, sragenan monggo. Monggo. Tokek Sekar Mayang. Yeah, I want.
pancen kudu mangkono Mas, ora mung sekedar kecantikan body language-nya ning ya kudu duwe kecerdasan, duwe keterampilan. Multi talenta. Sambene ning omah nambal ban lho. Mosok ya ngene. Yo ora apa-apa aku ya apa-apa tak lakoni kok Mas, jenenge wong iki kan ora mungkin tau arep ning dhuwur terus, arep sukses terus kan ora mungkin, tetep kan ya mengalami yang di bawah ya to Mas, rekoso. Awake dhewe sowan nyaket karo ingkang kagungan wilayah. Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Pak Agung. Kok menawa paling dawuh. Iya. Ayo kono. Awake dhewe iki kudu kula nuwun karo sing kagungan. Lah ya ngono. Ya ngono ya. Ya panjenengan sing kagungan wilayah. Kok menawa kersa paring dawuh. Ngono. Gendang kono diaturi. Kose alon-alon wong kono lagi ngrogoh karo gen pancen. Pak. Kok ya awas men. Ayo ning ya rada rene to wong rombongan pengemis kok dhewe-dhewe iki ngopo. Nek sing pinter ngomong ngene ngarep. Kula ingkang sowan Bapak, nggih. Mbok menawi kersa paring dawuh ngersakaken tembangipun menapa? Nggih, kalih kula mawon Pak, nggih. Malah maturun tek kathah men, biasane 500 lho iki kok 200. Dalem pring kuning. Yo nggih. Matur nuwun Pak. Disekseni sembah nuwun. Okeh tenan ya Pak. Lah ya kok akeh banget marai pekewuh ngurut to. Ya Allah. Piro? 300.000. Lah iya. Kayak yogane seminar ngedom piye. 50 mulih enten mboten Pak. Kok nganyang wae lho. Diduk eh. Kuwi jenenge rasukul. Didongake. Muga-muga Pak Agung tansah pinaringan kegiatan lahir batin sing ono masyarakat. Rampung tuntas ora ono alangan sawiji apa. Amin. 300.000 pinangka amal panjenengan kula dongake njenengan swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya Allah. Bapak Ibu ingkang kepareng tindak swarga monggo ngeten iki syaratipun nggih. Pokoknya adol dungo iki lho. Strategis orang pengemis. Insyaallah dari kita untuk kita tokek sekar mayang nang kene dudu liya bebrayan. Nek wis nglumpuk 5 yuta sumbangke Karang Taruna. Karang Taruna kene. Palur aku ketuane Mas ya. Aduh men iki lho. Kayak kene ya. Sing dikersane pring kuning. Pring kuning. Pangapunten Pak, kula sowan malih ngersakaken penyanyinipun ingkang pundi Pak? Monggo. Ampun sumangga awit sedaya niku wonten tetembungan ana rega ana rupa Pak. Lah nek mlayune nyang rono meneh. 750, 800 sak yuta nek pengen gratisan blok kok montrot niki Pak. Niki kemawon nggih Pak nggih. Matur suwun nggih. Elek banget. Pring kuning gen diaturke liyane gen kuning. Mesake dieni wis kersa Kang Garing. Oh dikersake kok timbang dhuwit 300 juta. Macul wis setengah dina punjul lho kowe tak jawab. Aku pawaanku kaya ngene kok gunane rong lagu kecil, rong lagu kecil dong. Kowe tiwa apa tengen? Ono kene yo. Pring kuning. Pring kuning. Yeah.
enak mas. Bisa enak. Eh, dawa Pak Agung lele. Tolong atas yang macul setengah asasi dek. Pak Agung mula kudu disponsori, kita panggil tiga kali namanya ya untuk Pak Agung ya. Kita mulai. Agung, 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 yes. Oke. Semangat luar biasa. Semangat noy dan bo. Miniki, aku lihat mau tau Pak Agung ini kaya mata uang yen loh. Yen, yen ketemu awake dhewe kaya kaya arep maringi. Nah, soale apa? Wajahmu wajah kere. Nah, tebak wajahmu wajah ya. Apa? Oke. Iya. Siap. Nek kowe monsterling. Apa kowe? Potongan monster turunan maling. Bapak maling tau. Nah, iki timbang Ki Cahayu turunan Belgia. Apa kowe? Boke gembel pake gila. Bereng kuning. Bereng kuning dadi susah, buat apa susah?
dawuh saking Pak Agung wis diaturke. Sembah nuwun katur Pak Agung. Coba sliramu nyaketo Mbah Carik utawa panjenengane Pak Sikit. Pak Sikit kang pengen paling dawuh. Utawa ugi menika Pak Pak sinten? Kula kesupen iki Pak. Karena saya lupa siapa lagi saja Pak hamba Allah. Pak ya. Hamba Allah. Lali tenan aku wis pirang taun ora. Lha sowan rene. Lah nek wong jagong timbanganane terus si hamba Allah ngono wae. Angga nyaket. Anje, Pak Sigit mbok menawi ngrasakake tetembangan. Mbah Cari. Anje, kula nyuwun berkahipun saking Bapak Cari. Mbah Cari. Kasuwun jumeneng sawetawis. Anje, monggo Pak. Mangga, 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 mangga Mbah Cari. Mangga niki Mbah Cari katuran nyanyi. Mas Gareng. Dalem. Jane iki sing kagungan dalem. Pak Sigit. Wong wonten mriku niku MC kondang wonten Gorontalo. Jane wis kerejutan wae jane. Wonten Gorontalo. Astagfirullah. Mula niki kan entuk proyek burungan taman. Nggih. 30 yuta ceritane. Mula ku syukuran. Alhamdulillah. Nggih. Sing ben nek teng mriku ampun ngeng si piyambak nggih aja-aja sing saka Jawa. Ning crita neneng kene iki kok turun mentale. Enten apa Mas? Lho, enten apa lho? Masalahe Mbak. Neneng kono wis kondang dhewe ning neng kene kok aku jek. Wong Gorontalo Mas Sigit iki to. Oh. Walah jenengan to Mas. Lah neng kono jan luar biasa lho. Kena to. Iya. Kaya ngono apik te ora nambah iki lak ya pekewa ta ya. Leten apa? Wala wong nek kono kondang lho. Ha iya dhuwit abang kabeh ya ngono iki. Edan goleke piye wong kaya ngene iki. Iya suwe mentok git, makasih. Oke. Tambahan saka Mas Sigit Rp500.000. Alhamdulillah. Kanca-kanca dilumpukke. Ya, betuku seragam. Tak goleke tambahan meneh ya. Tak goleke tambahan meneh. Gonceng. Iki anak buah Pak Lurah Bapak Saryati. Pak Saryati, ingkang pundi? Wis pokoke kon maju senengane apa. Niki nggih klebet target ngoten nggih. Iya. Nggih. Nah, aku waktu iki ya kuwi ya ketanggo kuliah. Alah, nek jenengan ngoten kula mboten kok badhe pripun-pripun jenengane pun tiyang sepuh kula. Tur pun ketok jenengan pun pucet ngeten pun ketok. Wis iki wong kula kalih jenengan iki lak sak nasib to padha sing ora nek sing openine lak ya ngono ta nggih. Nah aku ya dobel malah. Malahan ta? Iya. Wah berarti kula bubruk niki. Pun tak lakonane iki. Bapak Saryadi wae dipanggil. Monggo Bapak. Jenengan sik diaturke napa? Arep ngaturke apa? Mbah nggo saketan sama aku. Ya wis diaturke kalulut e Mbah ya. Nah, langsung digarap seragene Mas to kae. Kalih niki nggih. Dadi awakmu sing udarasa akeh banget, sing arep mantu jane akeh. Wah, gareng upama sak-sake ditampa ngono wis ora tau prei. Lah kula niku napa ngarani wong mboten ngarani. Sake Mas Sigit mawon bayar kula kokean. Pira Kang? 10 juta wong iki karo dilatih diesel sak modare apa ya?